Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihil mujahidinal kiram, amma ba'd. Teman-teman sekalian, mahasantri Madrasah Diniyah Ma'had Al-Jami'ah Yayan Tulungagung, baik kelas Dirosat Ulia 2 maupun Dirosat Ulia 3 yang saya banggakan. Marilah pagi hari ini kita melanjutkan pembahasan Nadhoman Alfiyah Ibnu Malik, di mana pada saat ini kita sudah mencapai pembahasan tentang dhamir. Namun sebelumnya, marilah kita membaca suratul Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ansari ajmain. Summa ila hadrati muallifi hadzal kitab Syekh Ibnu Malik Al-Andalusi wa ila hadrati muassis IAIN Tulungagung. Walirda illahi ta'ala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasil awib silha asalnihi wa ma asbahahu fi kuntuhul khulfun tama. Wasil lan gaweya dhamir mutasil sira. Wasil lan gaweya dhamir mutasil sira awifsil utawa gaweya dhamir mungfasil sira. Awifsil utawa gaweya dhamir mungfasil sira. Ha asalnihi ing hae lafat salnihi. Wa ma lan ing lafat asbahahu kang nyerupani apa ma ing salnihi. Asbahahu kang nyerupani apa ma ing salnihi. Al khulfu utawi persulayaan. Al-khulfu utawi persulayaan iku intama dadi sebangsa apa al-khulfu fi kuntuhu ing dalem lafat kuntuhu. Kadzaka khiltanihi wattisala akhtaru ghairi ikhtaral infisala. Kadzaka iku kaya mengkono-mengkono lafat kuntuhu, khiltanihi utawi lafat khiltanihi. Wa ahtaru ngloncat. Wa ahtaru lan milih sapa ingsun Imam Ibnu Malik. Wa ahtaru lan milih sapa ingsun ittisala ing muttasile dhamir. Ittisala ing muttasile dhamir. Ghairi utawi liyane ingsun. Ghairi utawi liyane ingsun ae Imam Sibaweh. Iku ikhtaro milih sapa ghairi al-infisala ing mungfasile dhamir. Al-infisala ing mungfasile dhamir. Qauluhu wasil alal asli hale netepi ing atase kaasalan. Qauluhu awibsil litauli krana arahe amrih ndawakake kalam. Litauli krana amrih ndawakake kalam. Qaulhu wa ma asbahahu ay min kulli sani dhamiraini tegese nyatane saking kapindhone dhamir loro. Ay min kulli sani dhamiraini tegese nyatane saking saben-saben kapindhone dhamir loro. Awwaluhuma kang utawi kawitane dhamiraini iku akhassu kang luweh ma'rifat wa ghairu marfu'in lan sakliyane mahal marfu mahal rafa
wa ghairu marfu'in lan sakliyane mahal rafa. Wal amilu khale utawi amile fihi ma ing dalem dhamira ini iku ghairu nasikhin dudu ngamil kang rusak. Iku ghairu nasikhin dudu ngamil kang rusak lil ibtidai maring tarkib mubtada khobar. Lil ibtidai maring tarkib mubtada khobar. Fayuqalu mongko den ucapake apa salnihi wa salni iyahu. Salnihi nyuwuna sira ing ingsun ing dirham. Salnihi nyuwuna sira ing ingsun ing dirham. Wa salni iyahu lan lafat salni iyahu. Salni nyuwuna sira ing ingsun iyahu ing dirham. Qauluhu fi kuntuhu ai idza kana tegese ing dalem nalikane ana apa khabaru kana khabare kana wa akhwatuha lan pira-pira sedulure kana iku dhamiron rupa dhamir. Qauluhu al khulufu fil mukhtari ing dalem qaul kang den pilih minhuma hale tetep saking muttasil lan mungfasil. Minhuma hale tetep saking dhamir muttasil utawa dhamir mungfasil. Qauluhu khiltanihi wa ma lan lafat asbahahu kang nyerupani apa ma ing khiltanihi min kulli sani dhamiraini nyatane saking saben-saben kapindhone dhamir loro. Awwaluhuma kang utawi kawitane dhamiraini iku akhassu kang luwih makrifat wa ghairu marfu'in lan sakliyane mahal rafa. Wal amilu khale utawi amile fihi ma ing dalem dhamiraini iku nasikhun amil kang ngrusak lil ibtidai maring tarkib mubtada khobar. Qaluhu ittisalan akhtaru fil babaini ing dalem bab loro. Fil babaini ing dalem bab loro ae kuntuhu wa khiltanihi. Ae fi kuntuhu wa khiltanihi. Li'annahu krana setuhune ittisal. Li'annahu krana setuhune ittisal iku al aslu kang asal. Wali wurudihi lan krana tumekane ittisal fi qaulihi ing dalem dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ibni Sayyadin ing dalem mas'alahe Ibnu Sayyad. Dawuhe Kanjeng Nabi iyakunhu falan tusallit alaihi wa illa yakunhu fala khaira laka fi qatlihi. In yakunhu lamun ana sapa Ibnu Sayyad iku dajjal. Iyakunhu lamun ana sapa Ibnu Sayyad iku dajjal. Falan tusallit mongko ora bakal nguwasani sapa sira Umar. Falan tusallit mongko ora bakal nguwasani sira Umar sapa alaihi mateni Ibnu Sayyad. Sapa alaihi mateni Ibnu Sayyad. Wa illa lamun ora ana sapa Ibnu Sayyad iku dajjal. Wa illa lamun ora ana sapa Ibnu Sayyad iku dajjal yakunhu mongko. Wa illa yakunhu lamun ora ana sapa Ibnu Sayyad iku dajjal ya fala khaira mongko ora ana kebagusan iku maujud laka kedue sira fi qatlihi ing dalem mateni Ibnu Sayyad. Fi qatlihi ing dalem mateni Ibnu Sayyad. Qauluhu ghairi ae Sibawaihi tegese Imam Sibaweh. Walam yusarrih lan ora mertelakake sapa Kiai Nazim Syekh Ibnu Malik
bihi kelawan murote ghairi, bihi kelawan murote ghairi ta'adduban krana arahe gawe tata krama. Ta'adduban krana arahe gawe tata krama. Qaluhu ikhtarol infisala fihima ing dalem lafat kuntuhu wa khiltanihi. Fihima ing dalem lafat kuntuhu wa khiltanihi. Li annad dhamira krana setuhune dhamir. Fil babaini ing dalem bab loro iku khobarun dadi khobar. Fil asli ing dalem asale. Wa hakul khobari khale utawi hake khobar iku al ingfisalu kapisah saking mubtada. Iku al ingfisalu kapisah saking mubtada. Wa kilahuma utawi karo-karone. Wa kilahuma utawi karo-karone muttasil lan mungfasil. Wa kilahuma utawi karo-karone mungfasilake dhamir ing dalem bab loro. Wa kilahuma utawi mungfasilake dhamir ing dalem bab loro. Bab loro niku berarti ya kuntuhu karo khiltanihi. Iku masmu'ani den rungu karone saking wong Arab. Iku masmu'ani kang den rungu karone saking wong Arab. Wallahu a'lam. Kita murati terlebih dahulu wasil awif silha asalnihi wa ma asbahahu fi kuntuhu khulfun tama. Kemarin dalam nadhoman yang terakhir sudah disebutkan bahwa wa fi ikhtiyar la yaji'ul mungfasil idza ta'atta ayyaji al mungfasil. Di dalam keadaan normal tidak diperbolehkan mendatangkan dhamir mungfasil ketika masih gampang untuk membuat dhamir muttasil. Jadi dalam keadaan biasa tidak dalam darurat maka yang didahulukan harus dhamir muttasil karena memang tujuan daripada membuat dhamir itu adalah untuk meringkas. Sedangkan antara dhamir muttasil dan dhamir mungfasil itu yang lebih ringkas adalah yang muttasil. Akan tetapi dalam keadaan tertentu ada perlakuan khusus di mana antara membikin dhamir muttasil dan dhamir mungfasil itu punya kedudukan yang sama. Jadi dalam saat tertentu maka diperbolehkan untuk memilih antara membuat dhamir muttasil atau dhamir mungfasil secara sama. Jadi tergantung suka yang mana dipersilahkan. Jadi wasil awif silha asalnihi wa ma asbahahu fi kuntuhul khulfun tama. Buatlah dhamir muttasil atau dhamir mungfasil di dalam haknya lafat salnihi dan lafat-lafat yang serupa dengannya. Di dalam haknya lafat salnihi, dhamir hak di dalam lafat salnihi, maka kita diperbolehkan untuk membuat dhamir muttasil atau dhamir mungfasil. Jadi lafat salnihi ya. Salnihi. Ini asalnya adalah lafat sal terus ketemu dengan ya mutakalim, ketemu dengan dhamir hak, maka menjadi salnihi. Nah, terhadap hak ini, maka ini punya derajat yang sama apabila kita membuat dhamir muttasil atau mungfasil. Kemudian yang dimaksud dengan salnihi itu apa? Yang dimaksud adalah ay min kulli sani dhamira ini awwaluhuma akhassu wa ghairu marfu'in wal amilu fihi ma ghairu nasikhin lil ibtida. Yang dimaksud dengan salnihi dan sesamanya adalah setiap yang nomor dua dari dua dhamir, ada dua dhamir, maka dhamir yang kedua, kemudian dari dua dhamir itu yang pertama lebih makrifat daripada dhamir yang kedua,
Dan kedudukannya di situ mahalnya bukan mahal rafa. Berarti ya nasab ya, berarti yang mutaaddi kepada maf'ul 2. Wal amilu fihima ghairu nasikin lil ibda, sedangkan amilnya di situ bukan merupakan amil nawaseh. Jadi fi'il biasa yang mutaaddi kepada 2 maf'ul. Maka itu boleh membuat dhamir mutasil atau munfasil. Yang dimaksud dengan lebih makrifat, dhamir itu kan setiap lafadz yang menunjukkan arti ghaib dan hadir itu namanya dhamir. Urut-urutannya adalah sebagai berikut. Dhamir itu merupakan lafadz yang paling makrifat. Tetapi di antara dhamir itu terbagi menjadi 3. Yang pertama adalah mutakalim. Dhamirnya ana, itu yang rafa, yang nasabnya ya mutakalim. Kedua, mukhatab. Dhamirnya anta, yang dhamir mutasilnya adalah ka. Kemudian 3 adalah ghaib atau ghaibah. Ghaibah dhamirnya huwa, kemudian yang dhamir mutasilnya adalah hu. Di antara mutakalim, mukhatab, ghaib, ini yang paling makrifat adalah mutakalim karena dia yang ngomong. Yang ngomong berarti sudah pasti tahu dengan apa yang dikehendakinya. Mukhatab ini juga makrifat karena memang di hadapannya mutakalim. Kemudian dhamir yang paling rendah kemakrifatannya dibandingkan dengan yang lain adalah ghaib. Maka berkaitan dengan takrif tadi, ay min kulli lisani dhamira ini awwaluhuma akhassu wa ghairu marfu'in. Dari 2 dhamir, yang pertama adalah dhamir yang lebih makrifat. Nah, ini maksudnya. Salnihi adalah fatsal, ini fi'il yang mutaaddi kepada 2 maf'ul dan bukan merupakan amil nawaseh. Bertemu dengan 2 dhamir, di mana dhamir yang pertama lebih makrifat karena dia berupa dhamir mutakalim. Yang kedua berupa dhamir ghaib. Berarti awwaluhuma akhassu. Maka dalam kondisi seperti ini, hak dhamir ini boleh dibuat dhamir mutasil atau munfasil. Jadi katakanlah ad-dirhamu salnihi. Ad-dirhamu tawi dirham iku salnihi nyuwuna sapa sira ing ingsun ing dirham. Ini yang mutasil. Kalau yang munfasil ya ad-dirhamu salni iyahu. Ad-dirhamu tawi dirham iku salni nyuwuna sapa sira ing ingsun iyahu ing dirham. Di antara membuat dhamir mutasil atau dhamir munfasil ini diperbolehkan. Dan sebenarnya masalah pemilihan ini di antara para ulama memang sudah sejak dahulu berbeda pendapat, berbeda pemikiran ya, yang mana masing-masing itu mempunyai hujah sendiri-sendiri. Sebagaimana nanti akan dijelaskan pada bab khiltanihi, maka di dalam lafadz salnihi ini pun tokoh yang berseberangan pendapat itu ya tetap Kiai Nadim, yaitu Sa'ib bin Malik, bersama dengan suhunya, yaitu Imam Sibawayh. Miturut Imam Ibnu Malik boleh saja atau memilih yang mutasil. Kalau Imam Sibawayh memilih yang munfasil. Oke, kita lanjutkan. Qauluhu fi kuntuhu ai idza kana khabaru kana wa akhwatuha dhamiran, yaitu apabila bedanya dengan yang salnihi itu tadi ngamilnya. Kalau yang salnihi itu tadi fiilnya fiil biasa bukan amil naseh. Kalau kuntuhu itu amil yang
nasih, amil yang nasih. Maka di dalam lafadz tersebut juga sama perlakuannya ya. Seperti lafadz misalnya as-sadiqu kuntuhu. As-sadiqu utawi teman sejati iku kuntuhu ana sapa ingsun ing sodik. Teman sejati adalah aku. Nah, begitu. Ini yang berupa dhamir muttasil. Kalau dibuat dhamir muttasil ya as-sadiqu kuntu iyahu. As-sadiqu kuntu iyahu. Itu sama. Boleh. Kita lanjutkan. Qauluhu al-khulfu fil mukhtari minhuma. Terjadi perbedaan pendapat antara ulama, maksudnya adalah di dalam memilih apakah dijadikan dhamir muttasil atau munfasil. Kemudian khiltanihi. Dalam nadhamnya disebutkan kadzaka khiltanihi wattisala ahtaru ghairi tarol infisala. Demikian juga diperbolehkan untuk membuat dhamir muttasil atau dhamir munfasil, yaitu di dalam lafadz khiltanihi. Khiltanihi berarti khola bertemu dengan dhamir ta, kemudian bertemu dengan dhamir ya mutakalim, kemudian bertemu dengan dhamir apa itu namanya? Hak itu. Khola di sini adalah berarti dzonna, dari dzonna ya, ambil nawasih yang mutaaddi kepada dua maf'ul. Dzonantu zaidan qaiman. Dzonantu zaidan qaiman. Dzonantu zaidan qaiman. Qaluhu khiltanihi wa ma asbahahu min kulli dhamiraini awwaluhuma akhassu wa ghairu marfu'in wal 'amilu fihi manasikun lil ibtida. Sama seperti tadi, bedanya amilnya ini berupa amil yang merusak kepada mubtada. Maka lafadz seperti ini juga demikian. Perlakuannya ada perbedaan pendapat. Wattisola akhtaru, saya memilih dhamir muttasil. Saya berarti Imam Ibnu Malik. Kemudian ghairi ikhtaro al-ingfisola. Adapun selain saya, dalam hal ini adalah Imam Sibawayh, memilih kepada dhamir munfasil. Qaluhu ittisola akhtaru. Kenapa Imam Ibnu Malik memilih yang muttasil? Fil babaini li'annahu al-aslu. Sebab dhamir itu yang asli, yang asal adalah dhamir muttasil. Di samping itu beliau Imam Ibnu Malik memakai hujjah, yaitu wali wurudihi fi qoulihi sallallahu alaihi wasallam. Ada sebuah hadis yang redaksi susunannya itu dhamirnya memakai dhamir muttasil yang berbunyi fibni sayyatin iyakunhu falan tusallit alaihi wa illa yakunhu fala khaira laka fi qatlihi. Di dalam lafadz iyakunhu itu. Kemudian ada wa illa yakunhu. Jadi beliau berdasar hadis tersebut memilih yang dhamir muttasil. Qaluhu ghairi ai sibawaihi walam yusarrih bihi ta'adduban. Di dalam nadhaman tadi disebut ghairi, selain saya. Siapa selain saya? Selain saya maksudnya adalah Imam Sibawayh. Qaluhu ikhtarul infisala ai fihima
Li anna dhamira fil babaini dhamirun fil asli wa haqqul khabari saya ulangi. Li anna dhamira fil babaini khabarun fil asli wa haqqul khabari al infisal wa kilahuma masmu'ani. Bahwa Imam Sibawayh memilih dhamir mungfasil, alasannya adalah karena di dalam dua bab tersebut, yaitu kuntuhu dan khiltanihi, dhamir yang kedua itu asalnya adalah berupa khobar ketika masih di dalam susunan mubtada khobar. Kemudian dimasuki oleh amil kana dan amil khola atau dhonna wa akhwatuha, maka berubah fungsinya. Kalau yang khola tadi menjadi maf'ul yang kedua, kalau yang kuntuhu itu adalah menjadi khobarnya kana, begitu ya. Maka Imam Sibawayh memilih keduanya itu dijadikan dhamir yang mungfasil. Wa qaddimil akhassa fit tisali wa qaddiman masih tafing fisoli. Wa qaddim lan dingin sira al akhassa ing dhamir kang luwih makrifat. Fit tisali ing dalam tingkah mutasile dhamir sani. Fit tisali ing dalam tingkah mungfasile dhamir sani. Wa qaddiman lan dingin temen sira. Wa qaddiman lan dingin temen sira ma ing dhamir sita kang karep sapa sira fing fisoli ing dalam tingkah mungfasile dhamir sani. Fing fisoli ing dalam tingkah mungfasile dhamir sani qauluhu al akhassu al akhassa minat dhamira ini saking dhamir loro fil abwabi ing dalam pira-pira bab asala sati kang telu. Ae salnihi wa kuntuhu wa khiltanihi. Asala sati kang telu ae salnihi wa kuntuhu wa khiltanihi. Ngala ghairil akhasi ngerekake ing atase sak liyane dhamir kang luweh makrifat minhuma saking dhamira ini. Wujuban kelawan wajib. Fayuqaddamu mongko den dinginake apa dhamirul mutakalimi dhamir mutakalim ngala dhamiril mukhatabi ngerekake ing atase dhamir mukhatab. Wa dhamirul mukhatabi lan dinginake dhamir mukhatab ngala dhamiril ghaibi ngerekake ing atase dhamir ghaib. Nahwu ad-dirhamu a'taitukahu. Ad-dirhamu tawi dirham iku a'taitukahu aweh sapa ingsun ing sira ing dirham. Jadi masalah wa qadimil akhassa fit tisali wa qadiman masih tafing fisoli. Dahulukanlah kepada yang lebih makrifat, kepada dhamir yang lebih makrifat di dalam dhamir muttasil. Kalau dhamirnya sama-sama dhamir muttasil, maka yang disebutkan terlebih dahulu haruslah dhamir yang lebih makrifat. Wa qadiman masih tafing fisoli. Dahulukanlah kepada dhamir yang engkau kehendaki ketika dhamirnya berupa dhamir yang mungfasil. Itu boleh didahulukan yang ma'rifat atau yang sebawahnya. Qalu al-akhassa minad dhamira ini fil abwabi salasati ngala ghair akhassi min huma wujuban fayuqaddamu dhamir mutakallimi al dhamir mukhatab. Jadi diurutkan. Kalau ada di situ dhamir mutakalim dan mukhatab, maka yang harus didahulukan yang mutakalim. Kalau berkumpul dhamir yang mukhatab dan ghaib, maka yang didahulukan haruslah yang mukhatab. Contohnya seperti ad-dirhamu a'taitukahu. A'taitukahu. Tidak boleh dibalik, misalnya ad-dirhamu a'taituhu ka, tidak boleh, harus a'taitukahu. Kemudian selanjutnya wa fitihati rutbatil zam fasla wa qad yufihul ghaibu fihi wasla. Wal zam
loncat. Walzam lan majibno sira Walzam lan wajibno sira faslan ing mung fasilake dhamir sani. Faslan ing mung fasilake dhamir sani fittihadir rutbati ing dalem tingkah dadi tunggale pangkate dhamir. Fittihadir rutbati ing dalem tingkah dadi tunggale pangkate dhamir. Waqat yubihu lan terkadang menangake apa al-ghaibu dhamir kang ghaib fihi ing dalem ittihadi rutbah fihi ing dalam ittihadi rutbah waslan ing muttasilake dhamir sani. Waslan ing muttasilake dhamir sani. Qaluhu fing fisali nginda abnil lapsi ing dalem nalikane sentosane serupa. Nawa dirhamu ataituhu iyaka. Adirhamu tawi dirham iku aqtaituhu aweh sapa ingsun ing dirham ing iyaka ing sira. Wa aqtaituka iyahu lan lafat aqtaituka iyahu. Aqtaituka aweh sapa ingsun ing sira iyahu ing dirham. Fa in khifa mongko lamun den wedeni apa labsun serupa ya lam yajus mongko ora menang apa at-taqdimu ndinginake dhamir. Fa ing qulta mongko lamun ngucap sapa sira Zaidun aqtaituka iyahu ing lafat Zaidun aqtaituka iyahu. Zaidun utawi Zaid iku aqtaituka aweh sapa ingsun ing sira iyahu ing Zaid. Lam yajus mongko ora wenang apa takdimul ghaibi ndinginake dhamir ghaib. Ae alal mukhatab. Fala taqulu mongko ora kena ngucap sapa sira Zaidun aqtaituhu iyaka. Zaidun utawi Zaid iku aqtaituhu wus aweh sapa ingsun ing Zaid iyaka ing sira. Li annahu krana stune kelakuan iku la yu'lamu ora den weruhi apa hal Zaidun ana toh utawi Zaid iku makhudun wong kang den alap au akhidun utawa wong kang ngalap. Qalu wa fitihati rutbati ay rutbati dhamiri tegese pangkate dhamir. Bi ayyakuna kelawan yen to napa dhamira ini iku dhamirae takallumin dhamir lorone mutakalim au khitabin utawa khitab au ghaibatin utawa dhamir ghaib. Kalau ilzam fasla lisani maring dhamir kang kaping pindho nahwu salni iyaya sepadane lafat salni iyaya. Salni njaluka sapa sira ing ingsun iyaya ing ingsun. Wa ataituka iyaka lan lafat ataituka iyaka ataituka aweh sapa ingsun ing sira iyaka ing sira. Qalu waqad yubihul ghaiba mahtilafi lafdhaihima sertane dadi beda-bedane lafat lorone dhamira ini nahwu hum ahsanun nasi wujuhan wa andorohumuha. Hum utawi kaum iku ahsanun nasi luweh bagus-baguse manungsa apane wujuhan wajahe wa andorohumuha lan luweh mencorong-mencorongin nas apane ha wujuhan wa andorohumuha lan luweh mencorong-mencorongin nas apane ha wujuhan. Jadi wa fitihati rutbatil zam fasla wa qad yubihul ghaibu fihi wasla. Ketika tingkatannya dhamir itu sama, artinya dua dhamir yang sama, maka di situ ada ilzam fasla supaya membuat dhamir mungfasil. Wa qad yubihul ghaibu fihi wasla, akan tetapi apabila dhamirnya dhamir ghaib maka diperbolehkan membuat dhamir muttasil. Kalau fing fisali nginda abnil lapsi diperbolehkan membuat dhamir mungfasil itu adalah ketika tidak takut keliru. Seperti lafat adirhamu aqtaituhu iyaka dan aqtaituka iyahu. Fa in khifa lapsun lam yajuz at-taqdimu, akan tapi apabila takut keliru maka tidak diperbolehkan mendahulukan yang kurang makrifat. Fa in qulta zaitun aqtaituka iyahu lam yajuz taqdimul ghaibi. Apabila engkau mengatakan lafaz zaitun a'taituka iyahu, tidak diperbolehkan mendahulukan kepada dhamir yang ghaib. Oleh karenanya tidak diperbolehkan fala taqulu, tidak diperbolehkan mengucapkan zaitun a'taituhu iyaka. Muni ngono gak oleh. Kenapa? Li annahu la yu'lamu.
hal zaitun ma'khudun au akhidun. Dari dua lafaz itu, misal dari zaitun a'taituka iyahu kemudian dibalik menjadi a'taituhu iyaka, itu tidak boleh. Karena di situ terjadi menimbulkan berpotensi salah paham. Apakah si Zaid itu orang yang mengambil atau justru orang yang diambil. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi ittihadi rutbatil zam fasla wa qad yubihul ghaibu fihi wasla. Wal zam lan majibno sapa sira. Ini meloncat ya. Wal zam lan majibno sira faslan ing munfasilake dhamir sani. Faslan en munfasilake dhamir sani fi ittihadi rutbati ing dalem tingkah dadi tunggale pangkate dhamir. Fitihadir rutbati ing dalam tingkah dadi tunggale pangkate dhamir. Waqat yubihu lan terkadang menangake apa al-ghaibu dhamir kang gaib. Apa al-ghaibu dhamir kang gaib fihi ing dalam ittihadir rutbati. Fihi ing dalam ittihadir rutbati waslan ing muttasilake dhamir sani. Waslan ing muttasilake dhamir sani. Kalau wa fitihati rutbati ay rutbati dhamiri tegese pangkate dhamir. Bi ayakuna kelawan yen to ana apa dhamira ini iku dhamira takallumin dhamir lorone mutakalim au khitabin utawa dhamir lorone mukhatab au ghaibatin utawa dhamir lorone ghaib. Qalu ilzam fasla lisani maring dhamir kang kaping pindho. Nahwu salni iyaya utawi pertelane ay wadzalika nahwu salni iyaya. Salni jalu'a sapa sira ing ingsun iyaya ing ingsun. Wa ataituka iyaka lan lafat ataituka iyaka. Ataituka aweh sapa ingsun ing sira iyaka ing sira. Qaluhu wa qad yubihul ghaibu ma'ahtilafi lafdhaihima sertane dadi beda-bedane lafat lorone dhamira ini. Ma'ahtilafi lafdhaihima sertane dadi beda-bedane lafat lorone dhamira ini. Nahwu hum ahsanun nasi wujuhan wa andarahumuha. Hum utawi kaum iku ahsanun nasi luweh bagus-baguse manungsa apane wujuhan wajahe wa andarahumuha lan luweh mencorong-mencoronge nas apane wujuhan. Jadi untuk nadhaman yang keempat ini ya. Wa fittihadir rutbatil zam fasla wa qad yubihul ghaibu fihi wasla. Tetapkanlah dengan menggunakan dhamir munfasil ketika terjadi ada dhamir dua yang sama derajatnya. Waqad yubihul ghaibu fihi wasla. Terkadang dhamir yang ghaib ini memperbolehkan untuk menjadikan dhamir muttasil. Jadi artinya begini, apabila ada dua dhamir yang bertemu, kedua-duanya mansub dan kedudukannya sama kuatnya. Dhamir dua bertemu, semuanya menjadi maf'ul, ya, mansub. Dan kedudukannya sama kuatnya. Umpamanya, kedua dhamir itu ditujukan untuk dua mutakalim atau dua mukhatab atau dua ghaib. Maka salah satunya harus dibuat dhamir munfasil. Jadi kalau dua sama derajatnya, itu dhamir yang kedua harus dibuat dari dhamir munfasil. Qauluhu fitihati rutbati bi ayyakuna dhamira takalumin au khitabin au ghaibatin itu tadi. Kalau ilzam fasla. Kemudian yang kedua sebenarnya itu tadi contohnya adalah ya. Contohnya salni iyaya. Salni iyaya atau a'taitani iyaya. Kemudian a'taituka iyaka. Kemudian a'taituhu iyahu. Ya, a'taituhu iyahu.
Oleh karenanya itu tidak boleh dibuat sambung semuanya. Misalnya yang aktoita ni iya ya. Aktoi tani iya ya. Nah ini yang kedua, ini harus dibuat dari dhamir mungfasil. Tidak boleh seandainya dibuat dari dhamir yang mutasil menjadi misalnya aktoi aktoi tanini. Nah, ini yang kedua ini dibuat dari dhamir mutasil itu tidak boleh karena terjadi kekeliruan. Di samping itu juga penulisannya terjadi iltibas, jadi tidak boleh. Kemudian nadhoman yang berikutnya yang waqad yubihul ghaibu fihi wasla, tetapi terkadang diperbolehkan membuat dhamir mutasil bagi dhamir yang ghaib. Khusus untuk dhamir yang ghaib ini kadang-kadang diperbolehkan, tapi syaratnya harus lafadznya beda. Qauluhu waqad yubihul ghaibu ma'tilafil lafdhaihima nahu hum ahsanun nas wujuhan wa andaruhumuha itu. Jadi hu dan mu ha itu semuanya adalah beda. Maka sekalipun di situ semuanya merupakan dhamir yang muttasil diperbolehkan. Teman-teman sekalian, cukup sekian pembahasan tentang dhamir bagian yang ketiga ini. Semoga kita bisa memahaminya dan ada guna manfaatnya bagi kita sekalian. Kiranya cukup sekian, ada kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.